Ki wis wawrat waja ngancik pira Yai? Nggih. Menawi mboten lepat tangan kula, Rai Paduka pun Kunti sampun nawa candra ngenya Hanggarbini. Sangang sasi. Tanpa beda Mbak Ayu Musi Gendari, Rika Lenggani iki uga Garbini wis mancik sangang sasi. Nanging Koko Prabu eloke kahanan. Rai Paduka pun Kunti anggenipun Garbini sampun mancik sangang sasi. Padharanipun beda kalih wanita ingkang sedeng Hanggarbini. Bedane apa karo wanita-wanita liya kang Hanggarbini? Duh, Kakang Mas atura kawuningan. Bilih Rai Paduka ageng sanget padharanipun langkungi wanita-wanita sanesipun. Yo, muga-muga nggen si Kunti anggene Garbini apa dene Mbak Ayu Munggedari mengko tansah pinayungan dening Dewa kang akarya jagat nggene nglairake mangko tansah pinayungan lan diparingi slamet dening kang akarya jagat. Kakang Mas rumaos ayem tentrem raos kula. Menawi Kakang Mas kersa sawetawis wekdal sumandhak wonten negaring Astina saperlu anenggani Yai Kunti nggih. Yo. Pun Kakang bakal sawetara manggon ana Astina. Monggo Kakang Mas kula dherekaken manjing pepungkuran pinanggih kalian Yai Kunti. Ya Pandu, yen kersamu mengkono tak turuti Pandu. Sasmita kondur kedaton
akarana karenan maredi siwi sinamung resmine ing kitung ingkang wonten Taman Kadilengeng Purayagung negari Astina lah punika narpa Dayinta garwa Prameswari Nata Ngastina Prabu Pandhu Dewanata putri saking negari Mandura ingkang kekasih Dewi Kunti Tali Brata ya sang Dewi Prita uga sinebut Kanjeng Ratu Jimat wus hanggarbini ngancik Nawa Candra nanging bawane putri luwih senajan nedenging hanggarbini nanging tambah sulistya ing warna tan mantra-mantra titah ngarcapada yen Cinandra kaya mantasaning widodari Sang Betari Supraba Angejawantah lenggah wonten panirating Prabasuyasa negari Ngastina hangantu-antu rawuh ingkang Raka Prabu Pandhu Dewanata dupi ana tengara kondure Sang Senatagya age-age angaraspada Sang Dewi Kunti Prehtan kembang kembenganing pambudi soroting pandam sumuluh remang-remeng madangi jroning pasareyan
mangke to sinuwun Prabu Pandhu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kula ngaturaken sembah bekti wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Pandhu. Yuh garwanipun Kakang Kunthi pangabektimu tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Kunthi. Nggih kula pundhing permaja ngimbun ora kayuwanan daging kula. Kakang Mas Adipati Destranegara sarawuh paduka wonten negari Ngastina pun rayi ngaturaken pambage wilujeng sarawuh paduka Kakang Mas. Yuh Kunthi atur pambagemu tak tampa ora liya pangestunipun Kakang Tampanana prita. Kula cadhong tangan kalih kula pundi permaja ngimbun ora kayuwanan daging kula. Ya. Kunthi adoh saka Kadipaten Gajah Waya pun Kakang binoyongan dening Raka Musi Prapandu Dewanata jare siadi ing rika lenggan iki wis anggarbini. Nggih Kakang Mas atura uninga pilih anggen kula nggarbine sampun mancik nawa candra rika lenggan menika. Tak sesuwun marang ngarsaning Dewa muga-muga nggon anggarbini besok nglairake gancar ora ana sambe kala apa. Nggih Kakang Mas sampun boten kiyat raosipun badan kula lumrah Kakang Mas. Kakang Adipati Ditarasta. Ana apa Pandhu? Kula badhe mondhong Kyai Kunthi manjing wonten patumangan ketingal. Ya tak pangestoni Pandhu. Long-long driya mangu-mangu mangunggung rendunan rimbang miatlang ring kalang kanaglar pandan moncar tinon ler kekonang suram sorote tanpa padang Wauta wis manjing ana ing Tilam Sari. Sang Prabu Pandhu Dewanata biya nyundang ingkang garwa Dewi Kunthi Talibrata miyak langse Mandala Giri yen basa saiki wis buka 10 brol kanang jabang bayi mijil saking gua garbane Sangkuni ora wujud jabang bayi nanging wujud bungkus
Pandu. Piye? Lanang apa wedok? Duh, Kakang Mas. Dosa menapa miwah salah kula menapa? Dene pun Rai Paduka Pandu nampi pacoban saking dewa kang akarya jagat. Lho, kosek. Kok ngelolo diri? Pangandikamu sejatine napa? Duh, Kakang Mas Adipati. Ngatura uninga bilih. Anggen kula nggarbini mboten nglairake jabang bayi. Lho, yen ora nglairke jabang bayi, nglairke apa? Kakang Mas ingkang wijah saking guwa garba wujudipun bungkus Kakang Mas. Lah. Dadi si Adi nggone nglairake ora wujud jabang bayi nanging wujud bungkus. Terus piye, Pandu? Duh, Kakang Mas. Menika minangka pandadaran diri anak kula ingkang wujud bungkus. Tega mboten tega anak kula badhe kula setrakaken wonten alas Mandalasara. Idep-idep pandadaran diri lare ingkang wujud bungkus. Menika pancen bungkus mangke tasih kinodrat dados putranipun Pandu Dewanata. Mboten kirang margi mangke badhe wonten margi Yayi Gandamana mara rene Yayi. Gandamana wonten dawuh Koko Prabu. Aja wedi kangelan Yayi. Rikalenggan iki sira tak paringi purba wasesa. Gawanen anakku kang wujud bungkus ana alas Mandalasara. Kanggo pandadaraning diri yen to bungkus pancen putra Pandu mengko bakal ana sarana kang bisa mecah kanang bungkus. Mula Gandamana purba wasesa tak pasrahke marang kowe. Nggih Koko Prabu, setika dawuh nyuwun pangestu Koko Prabu. Lagi anggana raras nata Ngastina Prabu Pandu Dewanata lawan Gala Mewah Adipati Destaratra. Katungka jelih-jelih abdi saking Gajah Aduh sinuwun kula ingkang sowan sinuwun.
tak waspadake kaya emban saka Gajah Wuyuk. Iki emban saka Gajah Wuyuk. Nggih, sinuwun kula mban saking Gajah Wuyuk. Ana wigati apa mban? Dene sira sumusul ana negara Ngastina. Duh, Kanjeng Adipati ngaturi uninga. Bilih Gusti Putri pun Gendari ing ngrika lenggan menika badhe anggarbini. Pandu. Pun Kakang njaluk pamit. Inggih kae. Tuntunen mban aku. Nyai Suman wonten dawuh Kang Mbok. Rasane atiku Suman ora kepenak nggonku nggarbini. Aku wis utusan mban usawetara suwe. Nanging dereng ana kabar kause Suman. Gendari, aku Kang Prapto, Gendari.